Sidem permanen. Sidem kuwi alon. Pratandha ngening kecipta marang kersaning Gusti ingkang akarya jagat.
Lighting. Kolaborasi dengan Kama Jaya Lighting. Agen Dika Wahyudi. Pasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan dari asmara, di sinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Jika tak ternoda nafsu yang hina, rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Sudah juga bersama seiring sejalan seirama, akan pecah cerita, hidup pasti bagai surga. Cinta mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Durung keseto. Ya. Anjas moro hari mami, Mas Mira kula warto, tasih mutan burung layon, aneng kutro Probolinggo. Perang tanding Purubismo, Karya Mukti Wong Ayu, kon kakang pamit palastro. Nyong nyong weh sumpah jejering dadi prajurit putri, ora kena tendek aling-aling pondok semangkah ning yuda, nitik tronggone tepi sumpah jejering dadi prajurit. Kalamun tawani aja wedi-wedi, kalamun tawani aja wani-wani. Solo
nafas ngaso raga. Ana sak pinggiring taman kaputren. Yo.
tulus sing ati Kesandung asmara Mbak Siska. Gitu. Walaupun hanya sebuah lagu, nanging yo iso dadi kenyataan. Iso dadi kenyataan. Asmara ki nyandungi lho Mas. Yo kudu hati-hati Mas. Niki sik mirsani enten sing nate kesandung asmara mboten? Oh bola-bali. Sing ndi? Sing ndi? Sing ndi iki? Ya kowe mau dadi ora ketok wujute ning iso nyandungi. Lah iya Mas. Nah, muga-muga pengrawite ora ana sing ngono kuwi nggih. Allahumma amin. Allahumma Amin. Ah, wis ngono kuwi. Muga-muga ora ana sing kesandung asmara. Ora ono Mas. Nah, aku sing kesandung. Sandung waduh. Ora angsuran. Kemujeng nggih matur sembah nuwun para pamriksa ingkang dalu menika mirsani nglonggaraken wekdal Turangga Seta Merti Dusun Tigang Padukuhan nggih. Nggih. Monggo niki sak mangke saged ndadi siji mbaka siji. Kita Pak Wang nggih siji mbaka siji. Yo lagune co selanjutnya bersama Turangga Seta. Kudu Mas. Sing nggo jagong iki, sing dienggo sangu nonton iki, sing dienggo nyarutan iki, sing dienggo blonjo dapur iki, sing dienggo ngisi saldo iki, ya ta? Dibagi-bagi. Ngisi saldo. Ayo Mas bacotke. Di Mas Surot cok isi saldo ra? Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah iki nek ora ana sinyal ngene iki malah di Mas Surot aman ora gawe status. Nek sinyale undel-undel tok gawe status ki. Turangga Seta. Siska Puspita. Pas mau dipilih. Dalem. Turangga Seta lho iki. Asoy. Ayo Mas.
panjang kaku angger tresno sejati Turangga seto turangga kuwi putih turangga kuwi jaran seto kuwi putih Jaran putih. jaran putih woi oh gur kari jarane lenang apa wedok bisa dhuwur panggung ya putih-putih Putih-putih, Mas. jarane ya lanang wedok Oh. Jawa dumununge ana
ai ai monggo Mbak. Ya selamat datang bintang tamunya Turunggo Seto. Dikasih lagu kesayangan spesial yang baru bersayang-sayangan, baru berbahagia-bahagiaan. Spesial Mas. Dimas kesayangan Opo sliramu duwe
Kurang apa to? Mbak Siska. Nggih, Mas. Awake dhewe, maksudku awakku karo awakmu wiwit jam 4. Nggih. Awake dhewe kan nang kene Dayo, gitu. Dayo. Tuan rumahnya Mbak Intan. Nggih. Nah, saiki waktunya buat Mbak Intan ya. Karena Mbak, kita kan dari jam 4 sampai nanti rampung, kita berdua kan honornya 700 ya kan? Iya, betul. Nah, Mbak Intan itu masak 3 jam honornya 1 juta ya kan? Oh iya, Yo, Mas. daripada makan gaji kita, ayo nyambut gawe. Iya. Mikir Monggo, dicekel. Mbak. Dicekel mikir bae. Nggih. Wis pokoke iki Nggih ngaturke sugeng dalu Mas Mudi. sugeng dalu. Nggih, ugi ngaturaken sugeng dalu. Sedaya mawon ingkang wonten mriki Bapak Ibu Mirsani. sedaya. Nggih mawon. Nggih. Nggih, pokoke ngapunten kula iki nek cara jope iki nek diomongke telat ya telat banget Mas. Ning delalah ya iki kan nang gone dhewe. Dhewe, Dadi aku ya, nang kene kelebu tuan rumah. Tuan rumah. Nek delalah ya rasul sisan. Rasul sisan. Dadi mau ki ya Tamune akeh gitu. Alhamdulillah. Aku Jane marep- aku ki magrib mau ya wis arep dine lho, Mas. Iki kok terus? ya teko rong grombolan ki lho. Yo karang Srawunge iki oke gitu. Dadi beda Nggih. karo rasulku. Nek rasule sampean piye? Yo buka lawang sedina tamune paling 3 kuwi mertua. Nggih, Nggih. saos panglipur nggih Mbak Intan. Saus Kanthi panglipur. lelagon iki manut wingking ya ta. Iki pengrawite yo sarjana seni kabeh. Sarjana seni, sarjana seni, sarjana seni ya ta. Sarjana peternakan ya ta. Wis manut. Ya. Sikep Mas. Sikep ya ta. Sikep ku Cocok terus karo hawane ya, Mas. karo kasunyatan ya ta. Karo kasunyatan. Nggih, menika cocok karo hawane. Se bukan muhrim ya jangan dilakukan, nek sik Ora kena. muhrim ya kena nyikep ya Ngono. ta. Monggo nggih. Nek sing ora muhrim ya nyikep-nyikep kalangan ora apa-apa. Apa nyikep apa kuwi nek tiang kamera Apa? kuwi jenenge apa? Sing ndi sing ndi? Nek tiang kamera iki jenenge apa, Pak? Hah? Napa, Pak? Tripod, Tripod. ya nyikep tripod. Mosok ora ya apa-apa. nyikep tripod ki lak ya atos to, Mas. Wah, ora Nyikep apa-apa ya kaya- sing empuk-empuk ngono. Sampean pilih sing atos atau pilih sing empuk? Iya, aku pilih sing empuk sik terus atos. Aku ora kan kalah karo penyanyi ora. Heeh, iya toh.
Tak tekoni nyek atos ora gelem tak tekoni jare pilatos piye pilatos. Ya sekompok sik. Pengarep-arep. Sikep. Sikap monggo. Yuk turun nggo seto. Nggih, ampun kesupen mangke tasih wonten setunggal babak malih nggih. Kasunyatan ditunggu ya Mas Danang ya. Ditunggu ya.
dereng niki Pak Bu? Dereng. Oh enten sing ngantuk, enten sing dereng. Mbak pilih badhe request lagu mboten? Lagune napa? Gratis. Gratis. Ning nek arep nyawer ya ora apa-apa lho, Mas. Jane yo mergane kowe mau saiki iki musime yo musim jagungan. Ya. Ungsum pujut-pujutan. Dadi yo maklum. Pokoknya ungsum kenaikan anak-anak sekolah. Betul sekali. Kuwi sangat-sangat musim pendaftaran. Pendaftaran. Ragate akeh banget. Ragate akeh. Urung sing wis lulus darep daftar pekerjaan niku yo nganggo biaya. Nah, monggo sarengan turungga seta sak mangke setunggal lagun dilongi gentenan sik lanang nggih mangke Bapak Putra. Yo. Sak lagu Mbak Siska gitu. Nah, yo Mbak Intan. Nah, request nggih. Monggo sak mangke dasih setunggal Bapak Putra nggih ingkang langkung serem langkung ngregengaken anggenipun pengetan bersih dusun wonten dusun Jerakah ugi Jambu lan ugi Padukuhan Klepu Hargosari. Alip channel DTS ugi Maesa lan Dugal channel. Semoga ada Cinta Mulia. Saling janjikan
lirik yen tong lirik sing kira-kira sing dadi lirik sing lirik ora rumangsa Terus ya. Ya. Golek apa, golek apa. Yo diaturke lagun nggih minangkani kalawa request saking penggemar Turangga Seta. Wonten imbangono katresnanku ugi ilat tanpa balung nggih mangke mbok bilih ilat tanpa balung wonten ing Babak Putra nggih. Turangga Seta. Joget Gegang dari kolawang kesakitan
lagon punika saged dipun laras sinambi mirsani sinambi mimik es teh dan lain sebagainya. Jajan-jajan Mas. Siska Musfifa perlu dicermati, perlu diperhatikan. Ya. Jadi ambu ukur katesan kudu ono imbangane. Kudu timbangi, Mas. Kuwi ora diimbangi mbuh kuwi wong sing wis duwe bojo, mbuh kuwi sing pacaran mesti ono goncangan. Iya, siji tresno ya kudu tresno. Contone kok sing ngersake tembang niki ya. Selamat malam. Selamat malam. Mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanke jiwa lan ragaku. Yo, tilongi siji, bapak siji. Ya mas, anginnya dedel undo layangan.
Aja ninggal wisuda ninggal kahanan kang edi peni kemari pahloh jinawi yeah.
papan denunge dewi-dewi